Astagfirullahaladzim. Wong nom yae iki urung tangi ya apa? Seger rasane gorokan. Adem. Mat kene kula ora tangi-tangi. Mat. Tangi le. Mat. Wis awan. Lha wong nom kok yane turu wae. Ngene iki dadi apa calone? Kok rumah tamu kok lho. Pedhusmu wis njaluk mangan kok lho. Mat. Mat. Waduh. Lho kok niki turu tah belajar bongko kok diwarek nom kok. Ngene iki. Wah, wis belaene. Kone ra kena tak kandhani kok. Wedhus wis memlong-melong njaluk mangan. Wedhus ki ya perlu diingoni, wedhus ku ya perlu digorek pakan. Lah iya kon tangi turu mangan. Ana sego. Lah wedhus iki lho Le, ora kon golek ramban. Kon pakani suwalmu ah. Mat. Mat. Kon siram banyu kok nek temen-temen gak gentang ini. Ora gentangi siram banyu kok. Ayo, ora gentangi siram iki. Kak Imas napa pacaran di kebon? Mangan opo ngene iki? Yuk kanca-kancane ta ning kafe, ngono ora sampean iki. Sampeyan gak paham, Dek. Sampeyan makane tak jak pacaran Tegal niki kan ben sampeyan niku bisa mengerti ngono lho, bisa mengerti arti melihat tanaman. Melihat tanaman seperti cinta awake dhewe iki. Semakin kita merawat tumbuhan semakin baik, itulah kesempurnaan cinta. Cinta itu ora mangan enak, duwe mobil mewah. Cinta itu sederhana, Dek. Sederhana ya kayak aku nang sampean. Cintaku kan sederhana misal. Cintaku ya seperti aku menghargai sampean dengan perasaan cinta setulusnya. Aku ya nang tanduran ya kayak ngono gede, kayak cintaku sama aku. Aku percaya Mas, cintane awak iki setulus e. Tapi opo wong tuwa gak restu? Ya iku ya, Dek. Awake bener saling mencintai. Tapi lah wong tuwane awake dhewe iki gak ngrestoni cintane awake dhewe iki. Ya kate yo meneh, apa awake minggat ya? Waduh Mas, kayak minggat. Jujur aja aku gak iso. Nah, berarti sampean gak percaya mbek cintaku lek sampean tak jamin kan gelem. Aku iki kan sayang tenang mbek sampean. Tapi yo apa carane aku mesti berjuang. Tapi yo iku aku gak iso memaksakan keyakinan dhewe. Keyakinan sampean dhewe iku yo padha. Lek sampean saling mempertahankan nyawa dhewe, ya dhewe iso berjuang tenanan. Tapi lek sampean gak iso yo ya kemana aku wis nerima takdir Gusti Allah. Aku percaya Mas, tapi hal siji ki lho sing aku gak iso minggat iku lho. Ndek pipisan apa nek? Apa Mas? Lho iku lho. Kayak ngapa sih Pak? Aku iso kan gambir banyu. Tambah ora tangi-tangi. Mat. Oh iki lho. Tangi. Sing mana kon? Gak enak apa sih Pak? Oh iso gambir banyu. Oh niki wong wis gedhe wis geriang. Lho apa kok ingon-ingon ngulung jaluk mangan lho.
kok urut tok kon iki wedi dadi wong wis oleh kon karo ngene kon iki wis ora iso kepengin dadi wong sing sukses sugih koyo kanca-kancamu ngono gak iso kon niku. Sampeyan ku ganggu ae aku poso meneng seneng ganggu sing gambir banyu. Seneng-seneng lapo kon yamene turu iki. Sampeyan wis ngerti apa ya tak golek Kon ora ngono. Oh, ganggu ae wong seneng. urut tok ae. Duh. Lah kemana lek ora go warit, ora go kenter. Wah. Duh. Perkara mimpi semua. Ini kira ya mulai Senin nih. Ini salah yo. Tangan itu akeh. Salah ngene iki kok dino iki Pak Tejono akeh utang. Duh. Iki opo? Duh, kadang pikiran. Iki kok kemen enggak pikir. Lah kono gak ramban ta. Ora kono. Lah iya Pak, aku mau budal iku golek ramban tujuane. Tapi aku ora nggo genter, kok ora nggo warit. Amben ramban yo ndi ora ono ramban. Kuat rubus. Oh, niku wong ya opo, Mat? Jane tanduran ngono ku yo. Kudune ngene iki diwili, dimene lho. Di rumah tanduran yo. Ya ora kon seneng amat berundur tok. Iku koyo ngono kudune ya dirabuk. Kayak tanaman ngene-ngene iki ya di rumati wayahe dhewe wayahe rabuk dirabuk. Ora kono tak golonjok. Duwo kaya kaya kon iki mikir apa ya ran ngono. Mikir apa sih, Pak? Pedus melung-melung wis arep ramban tak golan ten. Dua gongan wong ya opo, Mas kon iki. Gini loh Le. Orang petani itu ya. Tanamannya harus dirawat, harus dipelihara. Manusia petani itu harus bisa tahu apa maunya tanaman-tanaman itu. Ojo koyo kon senengamu kopi, kempes wegah. Mari ngono ngurmati wegah, arep-arapan ngedol seneng iki wong ya opo. Gitu loh. Jadi tanaman ya kita ini petani mencintai tanaman sama dengan mencintai diri kita sendiri. Loh, ngono. Tanaman itu ya butuh rabuk, butuh nutrisi, butuh panganan. Masa manusia yang ngono, yang ngolah, ya butuh minum, butuh air, butuh makanan. Lek panganan manusia apa? Go. Terus liya-liyane terus ono gambangannya makanan yang lain-lain seperti makanan keringan, makanan kering, makanan anu itu. Tapi kalau kopi seperti cengkeh gitu, makanannya apa? Pupuk, terutama pupuk kompos. Ya udah dikompos kok, ya ditambahi. Iku mangkok itu ditambahi pupuk organik. Nah, itu terutama maruh pupuk kristal lah, buatan pabrik lah gitu. Jadi bobotnya cek api, oh lakon. Wamban luar wae ngono kon diarno ae. Kopi seneng mek ngunduh tok, ben ngrumati. Masuk kopi ini ki yo padha ae kaya awakmu ya duwe cangkem. Yo butuh panganan. Lah, kon ngerti cangkeme kopi kok cangkeme tandur-tanduran. Akar itu loh, akar itu adalah mulut tanaman. Lek menungso ikut cangkem, tapi lek tanaman itu, tumbuh-tumbuhan itu akar itu loh. Padahal kon kok guyang-guye. Kaya ora kon, kaya karepmu ora karepmu. Opo? Wangkem runcah ora ono entek, ora ono titik, ora ono tanda tanya. Wong yo opo?
tapi ya bener gak sih omongan, tapi ngono nerocok rasa karuan seneng omongan tanaman wong yo oh